Jadi Allah niku mboten isin gawe contoh pakai barang sing remeh-remeh kaya laler, garang ganti, lampu itu serangga kecil, karena di dalamnya atau minal hikami saking piro-piro hikmah, karena di dalamnya terdapat hikmah yang bisa kita ambil pelajaran. Nabi Muhammad niku nabi sing terakhir, nabi sing wonten teng kitab Taurat niku tiyang Yahudi ngertos. Kaya dene tiyang Yahudi ngertos kalih anak-anake dhewe. Tiyang Yahudi kenal kalih Kanjeng Nabi, oh niki nabi. Iku kaya olehe kenal kalih anake dhewe, saking ngerti. Cuma tiyang Yahudi niku mboten purun nerima. Sebab nopo? Sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku sanes saking golongane Bani Israil. Mung gara-gara niku tiyang Yahudi niku Gusti Allah padha kali awak kula jenengan, ya Allah. Cuma jenenge beda. Napa Yahweh napa-napa. Tapi sing dimaksud sami. Jadi pangerane tiyang Yahudi kan di pangerane kula jenengan niku sami. Cuma salah setunggal mboten purun ngakoni Kanjeng Nabi. Di kebiasaan tiyang Yahudi niku beda-bedakan Nabi. Nah iku lho jenengan kan apa tahlilan niku napa? La nufarriqu baina ahadin min rusuli, la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Kita itu tiang Islam boten beda-bedakno baina ahadin ing dalem antarane saben-saben siji min rusuli saking pira-pira utusane Allah. Jadi boten beda-bedakno. Tiang Islam yo ngakoni Nabi Isa, yo ngakoni Nabi Musa, yo ngakoni Nabi Ibrahim, yo ngakoni Nabi Ishak. Tiang Yahudi boten purun ngakoni Nabi Isa niku boten purun. Napa malih ngakoni Nabi Muhammad. Tiang Yahudi niku tukang mateni Nabi. Jadi medeni banget. Ini jenengan sakniki aku gumun nek wong Israel niku ke bumi Palestina. Jenengan sampe ngertos mboten niki beritane. Sampe ngertos nggih. Nek sing sepah-sepah dukun niku. Nonton TV ora. Iki sawangane sing tukang itikaf teng masjid sawangane. Sawangane iki. Jadi nopo jangankan tiang Palestina, Nabi mawon nek ora cocok dipateni ten tiang kurang ajar. Dia dipateni estu. Wah, Nabi kok perintah ra pas. Piye? Ngancem-ngancem tak pateni kowe. Iki karo Nabi dhewe. Tiang Islam tiang Islam Nabi Musa diakoni niku Musa kalimullah Rasulullah. Bahkan ketika wonten suatu saat wonten tiang Yahudi kali tiang sahabat niku padu sing intine mulia endi Nabi Muhammad karo Nabi Musa niku padu. Napa tiang Islam karo tiang Yahudi. Lajeng padu wong Islame ra trimo dikaplok wong Yahudi plok terus niku. Wong Islamnya ngaplok tiang Yahudi, ora trimo soalnya. Saru kowe. Ngarani Nabi Musa lebih dhuwur daripada Nabi Muhammad, saru dikaplok. Lajeng wong Yahudi ora trimo. Ora trimo wong Yahudi ne. Moro teng Kanjeng Nabi teng Nabi Muhammad. Enggak Muhammad ya, ora Nabi. Muhammad, iku lho sahabatku ngaplok aku. Terus nek matang anak apa jadi anak apa? Sahabat kok ngomong, anu Kanjeng Nabi, jadine Nabi Musa lebih mulia saka jenengan, kula ora trimo tak kaplok. Kaplok-kaplokan. Nah, ternyata jawabane Nabi napa? Nabi niku jawabane kowe aja pisan-pisan kamu ke orang Islamnya.
kowe aja pisan-pisan ngunggulno aku sak ndure Nabi Musa. Iku mergo tawadhu, ya mergo apa? Tawadhu. Kowe aja pisan-pisan ngunggulno awakku sak ndure Nabi Musa. Diceritakno Musa niku ngeten. Dalam arti apa? Tiang Islam itu karakter tiang Islam boten angsal beda-bedano napa nabi. Terus danten niku nabi. Nabi Musa yo ngakoni Nabi Muhammad, Nabi Muhammad yo ngakoni Nabi Musa. Akhirnya sedanten sami. Sedanten kedah dipun hormati. Lah nek wong Yahudi ora, pokoke sing ora cocok karo aku ora tak hormati. Contohnya Nabi Muhammad. Nabi Muhammad udah di Nabi akhir zaman. Ditenteni yang sadar itu Nabi Muhammad dipun utus. Tiang Yahudi itu ngenteni Nabi akhir zaman kapan mudune ngoten niku. Ditenteni. Ora mudun Nabi akhir zaman. Lah pas mudun cempulet metu nek keturunane tiang Arab, sanes keturunan tiang Bani Israil. Waduh jerene wong. Aduh pusing gitu. Ditenteni malah metune ra cocok. Nah niku tiang Yahudi. Akhirnya ora percaya gara-gara niku tok fanatik. Akhirnya dibendu dening Gusti Allah mergo ra gelem ngakoni Kanjeng Nabi. Gusti Allah niku boten isin gawe contoh nganggo barang-barang remeh. Fama nuli perkara fauqaha kang tetep ing dalem sak dhuwure ba'udha ay akbaru tegese luwih gedhe minha tinimbang ba'udha ay layatruku tegese ora ninggal sapa Allah bayanahu ing mertelaaken mislu lima krana perkara fihi kang iku tetep ing dalam mislu minal hukmi saking hukum. Jadi Allah niku boten isin gawe contoh pakai barang sing remeh-remeh kaya laler, garang ganti, lampu niku serangga kecil. Karena di dalamnya atau minal hikami saking piro-piro hikmah. Karena di dalamnya terdapat hikmah yang bisa kita ambil pelajaran. Contoh garang ganti niku wonten teng Quran. Tiang teng donya sing masyaallah. Donya niku diibaratkan sama Allah niku kaya omah garang ganti. Garang ganti nek ndamel omah suwe ora gawene. Dangu. Nek jenengan ngertos gawene garang ganti gawe omah jan rekasane pol ya gitu. Dadi saka dhuwur. Terus mandhap terus taline niku disangkutaken. Terus munggah malih. Terus mudhun nggih, kantil-kantil, terus taline disambungaken. Munggah malih. Gitu taline katahe pol niku. Sak katahe pol nggih. Niku sak bentuknya sae ngoten niku, sret. Sekali kena angin rusak, ya ora. Jadi Allah mencontohkan bahwa tiang teng dunya ngumpulaken duit kathah-kathah. Ngumpulaken dunya sing ora karu-karuan sampai nglalekno salat. Jadi ngumpulaken dunya niku angsal nggih. Ngumpulaken dunya niku angsal jenengan kerja niku angsal malah wajib hukume. Tapi sing ampun nglalekno ibadah. Ampun nglalekno kewajiban. Zakat, sedekah, jariyah. Sebab nek sampai ngumpulaken dunya kok nglalekno kewajiban, iku kaya omah garang ganti. Gawene angel-angel kena angin rusak. Memang dunya niku masyaallah. Terus lo nate yang wingi niku pengalaman pertama lo naik pesawat terbang. Niku pengalaman pertama
Dan pengalaman itu karena tidak sengaja, karena musibah gitu. Kena musibah akhirnya naik pesawat. Nanti kayak Allah hikmah itu terus begini kok pas Sawal nih kok. Sawal nama Muharram ya. Wonten rombongan masai Pondok Nurul Hidayah teng Lampung, acara Lampung. Lajeng kula teng dalan niku mriyang intine. Akhirnya betah wangsul. Lah wangsul ben cepet munggah kanggo pesawat. Jadi musibah tapi yo barokah barang. Tadi tahu sih nggak pesawat. Lajeng pas itu pertama kali nih gara-gara musibah kula mriyang niku. Wah, akhirnya pas teng pesawat niku sret tekan inggil. Masya Allah. Jadi kula jenengan niku nek dideleng saka ketinggian niku berapa kilometer nggih. Niku ora keton. Menungso niku blas ora keton. Terus sawah-sawah sing lahan yang lebar-lebar sing berhektar-hektar niku paling sak menten gedene. Untuk kapal pesiar sing mewah niku kan lewat laut nggih. Kapal pesiar mung sak upil gedene. Jadi leres nggih. Gusti Allah nyawang dunya niku jan ra ono regane blas. Gusti Allah kan ageng sanget nggih. Ageng niku apa ya bentuke gedhe kula ya ora ngerti. Sebab Allah niku Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Sebab Allah gede banget lah intine. Buh kaya apa kula ya ora ngerti. Lah niku Allah sing jerene ares niku mung sak gegem. Kula jenengan niku sak pira berarti? Sawai kula jenengan sing bola-bali nggo rebutan cakar-cakaran karo tanggane sing galengane geser bae niku. Niku nek cara Gusti Allah sapira niku? Ora regane. Makane ngene. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku tahu jalan-jalan karo sahabat. Nate jalan-jalan. Pangapunten kula selonjor nggih, mantan semuten. Jalan-jalan kali para sahabat, lajeng kepanggih kalian Batrang wedhus. Kepanggih kalian apa? Batrang wedhus. Lajeng Nabi Dawud. Jadi Nabi Dawud itu nek Nabi guyon itu pasti mengandung hikmah sing luar biasa. Jadi guyone ora kaya guyone kula jenengan. Sengakak ora ono jelundrunge. Nabi niku guyone guyon sing berilmu. Nabi terus dawuh. Sahabat-sahabat nggih dos pundi Kanjeng Nabi. Iki gelem ora? Iki cara iki Batrang nggonaku tak dol murah nang kowe. Tak dol murah Batrang nggih, Batrang. Jare sahabat kok didol murah, mbok diwehi ra gelem aku Kanjeng Nabi, Batrang kok apa. Mbok diwehi ra gelem. Kok didol murah, diwehi lho ra gelem. Nek jenengan purun nggih, nggo pan lele sirene. Teng Arab ora ono lele to. Lah kok didol murah, diwehi gratis lho ra gelem. Lah kenapa? Ya jijik lah. Wah kok Batrang kok apa? Dipangan ya ora kena. Macam-macam. Arep di simpen yo ngabon-ngaboni ngoten niku. Kanjeng Nabi dawuh, para sahabat, Gusti Allah nyawang dunya iku luwih jijih, luwih remeh daripada sampean oleh nyawang barang wedhus. Allah nyawang dunya niki sing mewah-mewah terus niku sing tanah berhektar-hektar, rumah mewah, pesawat bagus, macam-macam. Iku Allah nyawang niku luwih jijih, luwih remeh tinimbang sampean nyawang napa barang wedhus. Zaman kula riyin kaos, kula sik ora tekan nih. Kok bisa Gusti Allah luwih remeh? Kok saged? Bukan ora percaya tapi pikirannya ora tekan. Kok saged? Allah kok saged nyawang dunya niku luwih remeh daripada kula jenengan nyawang barang wedhus. Lah pas kula naik pesawat niku wau nggih. Kula nembe kelingan. Oh iya. Dunya niku cilik banget nggih.
cilike sampai kula jenengan ora ket sak jiji-jiji sak elek-eleke bakat wedhus niku tesi wonten bentuke. Kula jenengan nyawa sing ana bentuke nggih. Sing wonten bentuke batrang gedhe sak menten ngoten. Lah kula jenengan di hadapan Allah wis ora ana bentuke, pol cilike. Jangankan Allah, wong kula nyawa ket ketinggian pesawat dhewe ora keton ngoten. Apa maning Gusti Allah. Nyawa jenengan wis alah sak krumah wae mboten wonten. Sak apa, sak upil mboten wonten. Saking cilike, saking eleke. Lha nggih, barang maujud karo barang ora maujud elek pundi? Asor pundi? Asor barang sing ora maujud. Saelek-eleke bakat tesi maujud, tesi wonten bentuke, wis mending lah. Tapi nek barang kok ora maujud, saking cilike itu ora regane blas. Nah, terus kula nggih tebeken ya Allah. Nah ya sing sawah rebutan galenge geser ngalor ngidul. Sing terus rebutan warisan, sing kepengin tuku lemah direwangi utang-utang buang, sing mobilnya apik-apik, sing kapal pesiar, kapal pesiar itu tapi alit soalnya. Cilike semono. Sebagian dia kan ya bener deh. Kanjeng Nabi dawuh jenenge Allah nyawang dunya niku saking remehe, saking jijihe nyawang dunya. Mergo cilik banget. Kita saged ngraos betapa kuasanya Gusti Allah. Makanya tsunami Aceh ya pol gampang. So ibarat nggih. Allah cuma tsunami langsung pun. Penabat merusak penabat Jawa niku. Dioyak nasite itu gempa. Gusti Allah dadekno kula jenengan sugih saking gampange. Saking gampange. Surat apa ya? Iya, saking gampange. Wong dunya niku alit banget. Allah niku saged matahari sing gedhe niku metu saka wetan mlebu nang kulon ngoten niku. Dadi ana kula jenengan sugih pol gampang. Tapi kok kenapa orang? Kenapa tidak? Kenapa tidak? Kan kita harus tanda tanya. Ya karena semua yang diputuskan oleh Allah niku mengandung sebuah hikmah. Urung karuan kula jenengan lak sugih urung mangkat ngaji niku urung karuan. Kang itu niku Kang Soleh ngono niku liyane Kang Ipul dan lain-lain. Nek sugih bondone akeh urung karuan gelem mangkat terus niku. Ayo pilih dijal. Pilih sugih tapi ra ngaji apa wis biasa tapi gelem mangkat ngaji. Orang perlu pilihan nih, orang perlu pilihan. Pilihannya sugih ra ngaji atau orang sugih tapi ngaji. Sugih mawon Gus tapi sedekah ngaji. Wah, karuan kula ya pengen. Sugih ora usah mikir pekerjaan tapi tetap pulang ngaji ngoten niku. Sekarang ya sekarang mikir bareng. Bojo, anak kerjaane nopo ya mikir. Tapi nek tiang-tiang soleh, para kiai, para guru-guru kula jenengan niku meskipun masih terbelit atau masih apa niku jenenge terbelit dengan keadaan maisha sing sulit, guru-guru kita niku boten menyurutkan semangat ngaji, boten menurunkan napa niku semangat walaupun khidmah datang ilmu. Nah alumni semua mertos lah rin al-maghfurlah Romo Ki Kholawi kados napa berarti mesti kondisi maishae kaya apa ngertos datan ya. Si umahe si elek, umah karo pondok api pondoke itu wis biasa. Pondoke gedung umahe tabak niku guru-guru kula jenengan. Tapi boten menyurutkan, tetep semangat, tetep oleh napa niku ngeramut santri niku di nomor satu tanpa meninggalkan napa
bekerja tetap, wajib bekerja tetap. Orang terus kiai orang kerja nggih mboten. Kiai ya kerja. Dawuhe Mbah Mun iki. Kiai kudu kerja sing tujuane napa ben ora mak. Sebab nek cara kiai ora kerja, wis ngeteni aplok mesti. Ngaji ora diaplok ibaratnya mesti kowe. Mesti atine tomak iki lho. Tapi laki kiai kok ono kerjane nggih minimal ya meskipun ora akeh tapi atine wis ono jaganane. Jaganane iku napa? Nek dawuhe Mbah Mun. Masa-masa kula pernah nggih sami. Pokok nomor 1 nang omah ulang. Tapi yo tetep karo kerja. Ben tujuane atine ora toma. Insyaallah didhawuhi musola dawuhe masai sanes dawuhe kula. Masai dawuh insyaallah nek kerja kok dibarengi karo mulang niku wis khidmah iki. Insyaallah kerja sithik-sithik tapi barokah. Wis ora usah adu-adu masa iku lho jeneng. Kami kholang sing biyen koyo apa kabeh wis tau dijejel. Gawe kecap tau, gawe tempe tau, gawe tahu tau, gawe napa sing dereng nate napa jalan sebutaken. Gawe kaprok tau, gawe rajangan tau. Tapi nggih ditoto ten Gusti Allah akhire. Ditoto sakeco putra-putrine nggih sami sakeco. Iku sing ngrasakno baru kaya anak-anak. Beliaunya dereng ngrasakno kepenak sampun dipundhut riyin. Tapi nggih tetep mriku berlangsung sakeco. Para masa iku lho jenenge motor. Terus satu-atus nyonto masa iku lho jenenge kaya apa biyen jaman sing sugeng mesti ditiru. Nah, arep jeneng kula arep ngaji arep aktif melu rutinan alumni kula sibuk maisah. Masa iku disawang. Masa jenengan disawang kaya apa biyen oleh rekasane sedanten. Oh, soal ceritanya ngalor ngidul. Bismillahirrahmanirrahim. Dados tiyang kafir ngoten niku nggih ngece karo Quran. Quran kok nyontokna laler garang-ganti. Ora apa-apa. Allah enggak malu mencontohkan barang alit kalau memang di dalamnya terkandung sebuah hikmah. Dicontohkan sama Allah. Lima fihi minal hikam, hikam piro-piro hikmah. Pun fa'amal ladzina anapun utawi wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina iku faya lamuna mongko ngerti sapa alladzina annahu ing temen setuhune conto ay al mathala tegese conto iku al haqqu kang hak contone hak tenan niku asabitu tegese kang tetep al-waqi'u tegese kang tumiba mauqi'ahu ing dalem panggonane al min rabbihim saking pangerane alladzina nek wong sing iman wis ngerti iku memang contoh bener-bener hak saka Gusti Allah. Wa amal ladzina ana penutawi wong akeh kafaru kang padha kafir sapa alladzina iku fayaquluna padha ucap sapa alladzina ucap maza ma utawi opo iku zabarang ma utawi opo iku zabarang aroda kang ngarepaken sapa Allah Gusti Allah bihadza kelawan iki contoh apane masalah oleh dadi contoh apane masalah oleh dadi contoh tamyizun iku tamyiz ai bihadzal masali tegese kelawan iki contoh wa ma utawi ma iku istifhamu ingkar mubtada iku dadi mubtada wa za utawi za iku bimakna allazi kelawan nganggo maknane allazi bisilatihi kelawan silae allazi khobaruhu iku dadi khobare ma ayu faidatin tegese utawi endi-endine faedah endi-endine faedah iku fihi ing dalam masal apa faedah gawe contoh garang-gati cara wong kafir Kola dawuh sapa Allah Ta'ala fi jawabihim ing dalam jawab wong kafir yudillu nyasaraken sapa Allah bihi kelawan contoh
ai bihadzal mathali tegese kelawan iki contoh kafiron ing wong akeh anil haqqi saking perkara hak likufrihim likufrihim krono kafire alladzina kafaru bihi kelawan napa niku jenenge masal bihi kelawan masal wa yahdilan nuduhaken sapa Allah bihi kelawan masal kafiron ing wong akeh minal mukminina saking pira-pira wong mukmin litasdikihim krono olehe benerakene mukmin krono olehe benerakene mukmin bihi kelawan masal wa mayudillu lan ora masaraken sapa Allah bihi kelawan masal illal fasikina kejaba ing pira-pira wong fasik al kharijina pira-pira kang metu antaatihi saking taat Allah antaatihi saking taat Allah. Kamu sejam ya? Sejam ya biasa nih wong sapi nggih mboten mawon saking kawula saya atur akhir kok karena apa-apa itu terus nomor ini pucap ya nggih napa oh semoga manfaat ngaos kawula berkah manfaat itu terus akhirah istiqomah ngaos tujuannya ngaos bener tos barang bener barang salah putih sing leres putih sing kletu putih barang saya putih barang awal bener tos itu carane ngaos ya al-fatihah cekap semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Pilek. Melebu nang kulon ngoten niku. Dadi ana kulon jenengan sugih kok gampang. Tapi kok teng apa ora? Kenapa tidak? Kenapa tidak? Kan kita harus tanda tanya. Ya karena semua yang diputuskan oleh Allah niku mengandung sebuah hikmah. Urung karuan kula jenengan lak sugih purun mangkat ngaji niku karuan. Kang itu niku Kang Soleh ngono niku lihat-lihat Kang Ibul dan lain-lain. Nek sugih bondone akeh urung karuan gelem mangkat terus niku. Ayo pilih bejal. Pilih sugih tapi ra ngaji apa wis biasa tapi gelem mangkat ngaji. Orang perlu pilihan niku. Perlu pilihannya sugih ra ngaji utawa orang sugih tapi ngaji. Sugih mawon Gus tapi sergap ngaji. Karuan kula ya pengen. Sugih ora usah mikir pekerjaan tapi tetap pulang ngaji ngoten niku. Sekiranya ya sekarang mikir bareng. Bojo anak kerjaane moko ya mikir. Tapi nek tiang-tiang soleh, para kiai, para guru-guru kula jenengan niku meskipun masih terbelit atau masih apa niku jenenge terbelit dengan keadaan maisha sing sulit, guru-guru kita niku boten menyurutkan semangat ngaji, boten menurunkan napa niku semangat walaupun khidmah datang ilmu.
Nah, alumni sepuh ngertos lah rin al-maghfurlah romoke kholawi kados napa ngerti mesti kondisi maisae kaya apa ngertos dhewe ya. Sing omahe sing elek, omah karo pondok api pondoke wis biasa. Pondoke gedung omahe tabak niku guru-guru kula jenengan. Tapi mboten menyurutkan, tetep semangat, tetep oleh napa niku ngeramut santri niku di nomor satu kan, tanpa meninggalkan apa bekerja tetap nggih wajib bekerja tetap ora terus kiai ora kerja nggih mboten. Kiai ya kerja. Dawuhe Mbah Mun kiai kudu kerja sing tujuane napa ben ora mak. Sebab nek cara kiai ora kerja wis ngeteni aplok mesti ngaji ora diaplopi ibarate mesti atine tomak iki lho. Tapi lagi kiai kok ono kerjane nggih minimal ya meskipun ora akeh tapi atine wis ono jaganane. Jaganane iku napa? Nek dawuhe Mbah Mun masa-masa kula tekono nggih sami. Sepoko nomor 1 nang omah ulang. Tapi yo tetep karo kerja. Ben tujuane atine ora tomak. Insyaallah ki dawuhe musa nek dawuhe masai sanes dawuhe kula. Masai dawuh insyaallah nek kerja kok dibarengi karo mulang iku wis khidmah iki. Insyaallah kerja sithik-sithik tapi barokah. Wis ora usah ado-ado masai kula jenengan. Kami khola sing biyen kaya apa kabeh wis tau dijejel. Gawe kecap tau, gawe tempe tau, gawe tahu tau, gawe napa sing dereng nate napa jalan sebutaken. Gawe katrok tau, gawe rajangan tau. Tapi nggih ditoto ten Gusti Allah akhire. Ditoto sakeco putra-putrine nggih sami sakeco. Iku sing ngrasakno barokah kaya anak-anak. Beliaunya dereng ngrasakno kepenak sampun dipundhut riyin. Tapi nggih tetep mriku mlampung sakeco. Para masai kula jenenge ngoten. Ora satu-atus nyonto masai kula jenenge kaya apa biyen jaman sing sugeng mesti ditiru. Nah, arep jenengan kula arep ngaji arep aktif melu rutinan alumni kula sibuk maisah. Masai iku disawang. Masai jenengan disawang kaya apa biyen oleh rekasane sedanten. Oh, ceritanya alur ngidul. Bismillahirrahmanirrahim. Dados tiyang kafir ngoten niku nggih ngece karo Quran kok nyontokna laler garang-ganti. Ora apa-apa, Allah enggak malu mencontohkan barang alit kalau memang di dalamnya terkandung sebuah hikmah. Dicontohkan sama Allah. Lima fihi minal hikam piro-piro hikmah. Pun fa'amal ladzina anapun utawi wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina iku faya lamuna mongko ngerti sapa alladzina anahu ing temen setuhure conto ay al-mafala tegese conto iku al-haqqu kang hak contone hak tenan niku asabitu tegese kang tetep al-waqi tegese kang tumibo mauki ahu ing dalem panggonane al min rabbihim saking pangerane alladzina nek wong sing iman wis ngerti iku memang contoh bener-bener hak saka Gusti Allah. Wa amal ladzina ana perutawi wong akeh kafaru kang padha kafir sapa alladzina iku fayaquluna padha ucap sapa alladzina ucap maza ma utawi apa iku zabarang ma utawi apa iku zabarang aroda kang ngarepaken sapa Allah Gusti Allah bihadza kelawan iki contoh apane masalah oleh dadi contoh apane masalah oleh dadi contoh tamyizun iku tamyiz ai bihadzal masali tegese kelawan iki contoh wa ma utawi ma iku istifhamu ingkar mubtada iku dadi mubtada wa za utawi za iku bi makna allazi kelawan nganggo maknane allazi
bisilatihi kelawan silae alladzi khobaruhu iku dadi khobare ma ayu faidatin tegese utawi endi-endine faedah iku fihi ing dalam masal opo faedah gawe contoh garang-gati cara wong kafir. Kola dawuh sapa Allah Ta'ala fi jawabihim ing dalam jawab wong kafir. Yudillu nyasaraken sapa Allah bihi kelawan contoh ai bihadzal masali tegese kelawan iki contoh kafiron ing wong akeh anil haqqi saking perkara hak likufrihim krono kafire alladzina kafaru bihi kelawan napa niku jenenge masal bihi kelawan masal wa yahdilan nuduhaken sapa Allah bihi kelawan masal kafiron ing wong akeh minal mukminina saking pira-pira wong mukmin ditasdikihim krono olehe benerakene mukmin krono olehe benerakene mukmin bihi kelawan masal wa mayudillu lan ora nasaraken sapa Allah bihi kelawan masal illal fasikina kejaba ing pira-pira wong fasik al kharijina pira-pira kang metu an taatihi saking taat Allah kamu sejam ya biasa nih wong satu nggih mboten mawon Allah saya berakhir karena apa itu maksudnya terus apa nih pucap ya apa semoga manfaat harus kalau berkah manfaat itu dalam akhirah istiqomah naos tujuannya ngaos bener tos barang salah putih sing leres putih sing klentu putih barang saya putih barang awal bener tos itu carane ngaos ya al-fatihah cakap semangat assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Pilek.